Mulane wong Jawa biyen dielingno bebase menungso ning donya sak senengmu ning aja lali nek bakal bali dateng Gusti Allah. Mulane menungso dikeke tembang biyen, tembange maca pat, uripmu kudu iso maca barang pat, barang papat niku napa? Kancane nyawa sing manggon ning raga medun ngalam donya. Dadi raga niki kancane papat, kancane nyawa, sebelah tengen malaikat loro bagian gandoli, sebelah kiwa iblis loro bagian nyasarno. Jin korin karo hafadho. Mbah-mbah dhewe ben wong gampang paham jeneng ki sedulur papat lima pancer. Mulane pancer niki nek butuh apa-apa iso nganggo dulur tengen, dulur kiwa. Pengen bojo ayu nek dulur tengen ya Rahman ya Rahim. Lah nek dulur kiwa ya Sunamata Kaji ajiku jaran goyang. Pengen rusa nek tengen la haula wala quwata illa billah, nek kiwa Sunamata Kaji ajiku Bandung Bondo oso. Pengen sugih nek tengen ya Fattahu ya Razzaq salat duha, nek sing kiwa nggawa pitik cemani munggah gunung Kawi. Mulane kiai kali dukun iki padha, angger tirakate kuat ya dongane mandi ngoten nggih ta. Golek pitik ilang takok kiai ya dadi ketemu, takok dukun rata wadus ya ketemu. Pengen dadi lurah njaluk donga kiai ya dadi, njaluk dukun sing rata wadus ya dadi do mawon. Padha padange ning padange siji padange lampu, siji padange omah kobong. Golek pitik ilang ngangge lampu, ngangge baterai pitike ya ketemu, ngangge blarak digendul diobong pitike ya ketemu, lampune isih utuh blarake entek kok obong. Niku mula menungso dielingno aja lali ya maca pat iku tembang uripe menungso sangkan paraning dumadi kang kawitan tembange Mas Kumam bang kemambange nyawa medun ngalam donya. Manggon jero weteng nika sambut ngapati mitoni wacana Quran, wacana selawat. Nek wis bar Mas Kumambang menungso ngalami tembang mijil. Mijil niku napa? Lahir, metu, mijil lanang apa mijil wedok. Nek mijil lanang akeh kaya wedhus loro, nek wedok siji lane wandu, siji setengah. Nggih. Lah nek wis bar mijil tembange kinanti, nah cilik-cilik ngeten iki nom-nom cilik-cilik ngeten iki sangoni kanthi agama, kanthi akhlak diwulang ngaji. Sampeyan wajib ngaji. Maca alibak tak napa niku ora gelem ngaji kaplok karo Pak Lurah sampean. Lho nggih, ibu-ibuke ya ora entuk kok terus napa apa ngejarno mawon mboten oleh. Ora gelem ngaji tempiling. Nek nggen kula bocah cilik ora ngaji kaplok. Wong tuane melu-melu tempiling sisan. Lah ana tenggen kula Pak polisi tak kanene aja melu-melu iki urusane kiai aku ngono. Ndang nggih. Pokoknya nek bocah umur kinanti kudu disangoni kanthi agama, kanthi akhlak, diulang ngaji. Saiki hati-hati lho. Kijing iki lagi dadi perkara. Ning Pasuruan kijing dibongkar. Ana Kudus ya lagi arep dibongkar meneh. Soale ana wong sok senengane ngijing makame wong. Nah, iki tak wong kene kabeh niku tukang ngijing. Para rawuh, para hadirin wal hadirat ingkang minulya. Jadi ucap syukur niku terserah sampean. Nggih, terserah sampean. Sabana baru syukur ya Gusti Allah ya arep nambahi, nek ra syukur ya meng hati-hati ngono tok to. Sale menungso niku syukur niku barang larang. Sebab nopo? Donya niku nek wis dicekel menungso. Niku sapa jare? Donya niku melu karepe menungso. Sebab nopo? Donya iki sing paling menangan niku menungso. Dadi donya niku ora ana sing sak dhuwure menungso iki ra eneng. Malakno kalau Gusti Allah donya niki dipasrahno menungso. Inni ja'ilun fil ardi khalifah, sira tak dadeke pemimpin, tak siapne khalaqalakum ma fil ardi jami'a,
apa sing ning donya kanggo sira kabeh wis sak karepmu ngoten niku. Mulane donya niki nek wis karo menungso mesti manut. Gunung mbok sak pira gedene nek karo menungso manut, dibego ya trima. Digundul ya trima. Pokoke sing penting menungso sak senenge oleh. Kali dibendung ya trima. Jadi dunia ini wis menangan. Uwit ditandur ya tampa, tebang ya iya. Macan sak pira gedene ya tetep nurut nek wis karo menungso, kongkon mantuk-mantuk ya mantuk-mantuk. Gajah sak pira kuwate nek wis karo menungso ya kalah. Jin ya pensiun nek wis karo menungso. Lho nggih. Wis niki jin sing bagian ngangkat abot wis kalah karo bulldozer. Jin saiti angin wis kalah kali pesawat. Jin I love you niku sakniki pensiun. Karena cinta tumbuh bersama Avanza. Lho nggih. Muni nama teka jajiku jaran goyange urung rampung maca mantra. Sing dimantrani kok dilewati Avanza, wis buyar wis. Lah iya kan perempuan juga harus rasional. Milih sepeda ontel apa Avanza, ya tetap milih Avanza. Iya, memang perempuan kuno. Memang Siti Nurbaya. Lha ya niku wis menungso. Wong malaikat sing nunggoni bayi lahir wis kaget kok. Wong ditunggoni urung wayahe metu didhisiki malaikat iki. Mestine metune dina Senin, didhisiki dina Setu wis ditokno. Disesar. Dadi mula sakniki bocah-bocah niku tuturane angel. Nggih wong ra weton. Lah ora metu angkatan. Dadi bayi niku sakniki padha karo tentara, polisi, camat, STP daerah angkatan piro dik. Dadi mulane mantra-mantra ora ana wetone, rebo legi ngono ora ene kok jan wong ora metu lho. Niku donya. Biyen jin sing menangan gara-gara garap candi ngono sakniki karo kren ya prei. Nggih jin sing biyen digelen ning piring terus wong nyolong konangan gara-gara didelok ning piring kalah karo CCTV saiki. Kiai sekti we pensiun. Kiai sing bagian ngaplok wong semaput ngono ilmune ra payu saiki. Ha nempiling wong niku 20 juta sakniki. Kok polisi iki. Lah nggih lah niku bangsa nempiling ping 100 kaya sawahe wis entek lho. Niki dadi menungte donya niki nek wis karo menungso, nyerah. Saiki apa? Mulane menungso niku kok ana menungso ning donya kok uripe kalah. Iki bento menungso. Dadi menungso kok ning donya kok kalahan, mesti gara-gara ya ora patek pinter. Wong donya niku wis dipasrahno karo menungso. Mulane donya niku kok isine sing mimpin kok malaikat sepi. Mantenan ora, sunatan ora. Lah malaikat kan ya ora sunat. Nah terus ngopo? Dangdutan ora. Wong ora tau maksiat. Yo ngopo nek donya sepi? Apa donya pasrahno jin ngono? Serem donya niku. Wah, lho. Lha mulane donya niku nek dicekel saliyane menungso ya ora berubah. Alase lho Pak anu lho, Pak Agus kan anu cerak apa adoh lonceng, cerak celeng. Lho nek tenggen kula niku enten ukara ngoten niku nggih, cerak ratu, adoh watu. Nek adoh ratu, cerak watu. Niku saking adoh. Lah nek iki kan ana cerak lonceng, adoh celeng, cerak apa adoh lonceng, cerak celeng. Lha nggih lah tretep niku lak nggon celeng tok mriku. Wong tretep niku desane mung mingkrik-mingkrik ngeten niku. Niku disebul karo malaikat. Ngono wis buyar. Wong asline kono iki ora omah wong. Omah manuk bangsane ngono lho. Lah terus wonge tekan dhuwur manuke lunga. Wonge tekan dhuwur celenge
Lunga. Dadi mulane tretep saiki wetengene maune ditunggoni celeng ya utuh, alase utuh. Nah, ketekan menungso ya entek alase. Pundi ayo? Donya niki nek wis ketekan menungso, nurut donya niku. Pundi? Laut sak pira jembare nek wis ketekan menungso, manut. Iwak ya dipancing, dijaring, ra kena diputas. Jadi mulanya menungso niku bebas nek wis ning donya niku pancen kerajaane menungso kok. Pengen gawe omah ngrusak alas, gitu. Kayu, pengen gawe omah watu ngrusak gunung bebas. Wong pengen gawe anak yang ngrusak anake wong. Loh. Loh itu lho niki. Udah ndak usah tersinggung, biasa aja. Sekali-sekali menungso niku bakas menungso ngoten lho. Sampeyan kan selama ini bakas bako ae. Ora tau bakas menungso. Bako niku nang menungso niku mlebune meng lewat lambe. Tok kuwi. Mulane sampeyan arep-arep sugih ya wis rada angel wong bako niku. Wis ngono wong Temanggung iki bodho-bodhone wong sak donya. Lah estu kula pun cerita kali Pak Agus. Wong Temanggung kan bodho-bodhone wong. Nang dikeki Gusti Allah mbako paling apik sak donya, campur mbako Klaten. Iki ngopo? Wong kurang gaweane wong Temanggung. Campur mbako Lamongan. La ilaha illallah. Gregeten aku kadang-kadang wong Temanggung. Nggih. Mulane kula ayo bakas menungso ta kala-kala niku. Dadi donya niki nek wis karo menungso niku nyerah. Endi sing ora nyerah ayo. Geni nek dicekel menungso dadi mobil kok. Dadi listrik iku geni. Sampeyan iki sang penakluk aja sembrono. Gajah nurut. Lha mulane menungso niku apa sing ora nurut ayo? Srengenge manasi lemes srengenge sampean gawe omah ditutupi. Kali ketok gagah arep nglelepno menungso ditanggul. Angkasa kayane arep ngelek menungso gekke pesawat. Coba lho ngendi dunya? Ayo sing donya sing menang karo menungso mung siji tok ngantuk. Lha mek iku tok mulane wong biyen niku nek kepengin hebat iku melek iku kuwat soalé mungsuhe menungso niku ya mung ngantuk niku. Sampeyan ngising kok ngantuk ra sida. Lho asli. Lho mulane sampai direwangi ngrowot melek sedina sewengi. Lho coba. Pilihan lurah kok ngantuk, ya bitinge ilang. Lah nggih ta, mulane menungso niki wong Jawa niku melek. Mulane pengen menaklukkan wong wedok melek. Nggih to 7 dina 7 bengi sun nama tekaji aji kujaran goyang. Lah nggih, pengen sugih melek ning Gunung Kawi. Menungso niku menangan wong pengen nomere tembus ae melek kok. Ngeslot. Palurah. Ndah. Lah kalau ayo to awak dhewe niki mikir dadi menungso. Mikir dadi menungso ayo. Dadi menungso niku sing urip, akale iki sing urip ngoten lho, ojo mati akale kuwi. Wong donya sak isine niku urip krana menungso. Coba ayo. Sampeyan hitung siji-siji. Hitung siji-siji. Ayo. Ndase sampeyan iki lho nguripi wong pira? Tuh. Nguripi wong sak donya lho Gusti Allah gaweke ndas iki. Ana sing gawe pabrik topi, pabrik jilbab.
Iya memang perkara ndas to, topi putih, topi udeng, iket, semir, sampo, peditok. Lho gitu, potongan kuku. Iku triliunan asete. Mulane sampean kok ora ndek duit berarti ra tau mikir menung. Menungso. Rai niki lho, pabrik skincare. Tekan kene alis, pabrik celak nika, medun Isido. Pengen ganti warnane moto Softland. Rumah sakit mata Kocomoto. Ngono idepe kurang dawa maskara. Nggih ana salone medun titik blush on. Lengge irung niki ana diencep apa di filler. Lah ngono. Medun titik cukuran kumis, pinset, medun ngene lipstik, lha niki jerone behel, angger monyong dibehel, lah gitu, ana ora monyong kan, lho enggak coba, lha niku dereng lho nggih, niku terus ana pabrik odol. Pabrik sikat, nah, dokter gigi, rumah sakit gigi, ya Allah gigisen, listerin, ya Allah medun didik cukuran jenggot, ini pabrik kalung, liontin, dasi, saawak ono tangan nih pabrik manikur pedikur, Rexona, kelek lo. Ya Allah itu duit tak lo triliunan asete, ono jam tangan 11 miliar Sahroni. Nggih nggih. Lho, 11 miliar Sahroni. On sing tindak bagus. Ya Allah, Lho aku jaran tiga kidang. Nggih, sing tindak. Pun sampean hitung. Ora ono menu apa pabrik sikat untu jaran ngono ya ora. Pemene sikat garangan ngono ora. Enggak terus medun, udel, klambi. Ngisore udel walah tambah. Sanane donya obah saka ngisore udel kuwi. Nggih ta? Ono daging ra jelas wae ngubahno saanane donya. Iya kadang males kadang semangat nih. Daging siji niku walah niku ngubahke donya. Ono perkawinan ya sebab iku, ono sunatan ya sebab iku. Semangat nyambut gawe ya sebab iku. Ketipu ya sebab iku. Alah yung gitu. Iku duit tok ngisore kuwi, yakin. Karaoke ya perkara kuwi. Lah, niku durung sing ngisor dhewe. Jenengane silit. Niku menghasilkan pabrik WC. Merek Toto, American Style, Jumbleng. Pabrik Pempes niku ya gara-gara kuwi kok. Angger metune kelancaran terus stop. Diapet. Angger ra iso metu dul kolak. Terus ditutupi pabrik kathok dawa, kathok pendek, underrock. Triliunan asete. Engko simpak. Arep sing segitiga apa sing T. Sing segitiga bolong-bolong mereke Sony biyen. Niku durung tekan ngisor niku donya. Mulane kadang sampean niku ya kala-kala to, mikir ngono iku terus ngene, alhamdulillah aku kok lahir dadi menungso iki lho. Coba nek sampean lahir dadi garangan lho. Ra mbayangno to. Angger golek mangan iku peti diplinteng. Lho. Lho nggih. Dadi nyamuk mati gara-gara tepuk tangan. Mulane sampean aja seneng-seneng tepuk tangan, nyamuk mati karena tepuk tangan. Ayo repot. Coba lahir dadi tikus.
Saiki wong sak donya ribut perkara tikus menjadi hama. Kula wau cerita sing iso ngilangi tikus iku namung kiai. Mek kiai tok sing iso ngilangi tikus. Carane gampang. Kiai dikelumpukno baksul masail. Hasilnya Gus Labib ngomong muni tikus halal. Oh cepet iki anggere tikus halal kan ora suwe. Lah mbok seminggu entek tikus. Mlono kadang kula niki guyu. Coba lah tur lahir ngono lho menungso niku. Ya Allah lah menungso ki ngendhok ngono kira-kira piye ngono. Angger mangkel kalau bojone ndoke didadar kaya buyar. Padahal kula mikir-mikir ya Allah. Gusti Allah lho kok pelase karo awak dhewe dilairno dadi menungso. Lahir dadi sapi ngono piye meng haho-haho. Mareng ngono mati dibeleh. Lahir dadi iwak dibujuki nganggo pancing. Jadi mulane sampean niku ya bejo sekali-sekali matur nuwun ya Allah, aku kok lahir dadi menungso. Coba lahir dadi kucing ngono ya sik rekosone. Glibat dingkik wong adus ngono kae. Lah mulane sampean aja pisan-pisan lahir dadi menungso gayane kaya kucing. Saanane barang kok diambus-ambus. Ya ana sikil ya diambus, bokong diambus kucing. Zaman ini lahir dadi menungso, aja nyontoh pitik. Pitik iki ora ngerti bojone wong. Sasak ae aku pitik. Nggih, lahir dadi menungso gayane kaya yuyu. Ngerti yuyu? Ora ngerti galengane wong. Kreketi ae. Lho nggih. Mlane ya menungso ya wis menungso ngono ae, aja beralih profesi. Lahir dadi menungso ning donya gayane kok garangan. Ingak begitu sing duwe rae neng jiko. Lah iku garangan. Mlane Gus dadi apa kiyaine wong Temanggung sing sabar. Akeh sing berubah profesi. Lah iya menungso karek nyambut gawe sing enak ngeslot. Ya Allah. Dan lho sementara menungso niku ya Allah. Anane niku lho karo Gusti Allah pasrahno menungso. Enake urip dadi menungso. Lho mulane menungso niku bebas nek ning kene sak senengmu. Gunung Sumbing apa Gunung Sindoro kok entekno ya ora apa-apa, angger ngentekno ngono ae. Mbok kelola kok tanduri mbako ya alhamdulillah. Kok dol watune ya dek ya ora nesu. Nggih, sampean dol pasire ya ora nesu. Angger ora kecekel polisi ngono ae. Sampean kok responsif. Kayake pengalaman pribadi kabeh. Lah nggih dasar wong ngijingan. Sanane dikijing iki. Lho mila dan begitu manusia ini bebas gitu. Sampean milih pasangan sing endi ya kono. Tapi menungso niku dalam hidupnya niku mbok paling menangan ngono nggih. Menungso niku ora iso urip ijen, mesti saged. Mulane pelajarane kok Gusti Allah iku mbok menangan kaya apa, menungso ora iso urip dhewe. Mulane uripe menungso sebab mangan niku dongane Allahumma barik lana. Napa kok mboten barik li? Ya sebab mangan niku urusane wong akeh, ngoten lho. Sampeyan mangan sego. Ora tau ngerti sing nandur beras nendi. Lah nek wis muni tandur pari mesti ana sawah. Nek ana sawah berarti diurus negara ATR BPN. Ya ora ngono bacok-bacokan sak tanggane. Ngono. Sampeyan nek ana wong wedok-wedok iku aja ngrokok. Nah ngono pelajaran pertama bagi laki-laki
jangan menyusahkan napasnya wanita. Tenan nek ana wong wedok itu aja ngrokok. Takoni wong wedok semene akeh sing wedok seneng ngrokok iku ora enek nggih mboten. Ngono. Cek oleh bojo ayu. Laki-laki perempuan cantik suka laki-laki yang tidak merokok. Ndai ngono iku termasuk pelajaran hidup. Sebab wong ngrokok iku ora sopan. Karena apa? Abape dikon ngambu wong akeh. Ya lek-lekan dhewe ngono. Perokok itu tidak sopan kata istriku. Ya berarti ana wong wedok aja ngrokok pas lanang kabeh ngono gak apa-apa. Iku laki-laki sejati. Ngono nggih. Tenan kok sampe le bojo ayu tenan. Sadar laki-laki perempuan itu lihat laki-laki merokok, ngadepi aku ae grogi. Sampai udut gara-gara grogi loh. Laki-laki kalau jantan nih rokok tetap gagah. Iya dek, gelem ora? Nyon, aku cinta padamu. Memang bapakmu satpam. Kenapa mas? Kok kamu menakutkan kayak gitu? Serem. Ya gitu wes bener. Rokok sih, engkau nek wis wedok-wedok gak ono. Tak jamin kesehatan sampean. Oh, ada. Ngono, engko nek wis lanang kabeh itu. Lho. Karo Gusti Allah niku menungso lho. Dasare menungso urip niku lak ora iso ijen to. Lha niku mawon dikongkon donga Allahumma barik lana. Sebab sawah niku urusane wong akeh. Begitu wayahe ditandur ana pabrik pupuk. Iku agamane apa, bangsane apa sing gawe ade karo. Wayahe panen pabrik pemanen padi. Begitu wayahe digiling seleb. Setelah dimasak pabrik rice cooker, pabrik kompor, pabrik gas, pabrik bumbu, bawang merah, bawang putih saanane lho. Pabrik piring, pabrik cendok, pabrik dunya niku obah kabeh. Dan ra iso dhewe pisan nek wis ngoten niku. Terus bar mangan jiku anggur merah. Itu mesti impor, wong Indonesia ra duwe. Pasti melibatkan negara menunjuk eksportir importir melalui Menteri Perdagangan. Nek wis disepakati kedatangan barang, ada bill of lading, letter of intent, ada obligasi, ada jaminan internasi. Oh enggak, usahakan anak-anak muda harus mengerti itu, karena zamanmu itu beda karo zamanku. Yang muda-muda ini pemuda saiki, waduh yung kami dulu ya pengen weruh Afrika ya lho, ngenteni flora dan fauna. Nah wis dinteni sedina metune Pak Harmoko karo Pak Murdiana, pengen weruh kucing Afrika ngenteni sedina sewengi flora dan fauna. Lha saiki lho sampean donyamu yo nak garek ngene tok. Lha kucing Afrika metu, tengu Inggris met, bokong India metu kabeh ning kene. Iku zamanmu. Loh dulu zaman kita kalau rindu berat sekali ya Bu ya. Kalau kangen itu sakit sekali. Makanya ada istilah rindu dendam. Loh gregeten kangen niku. Nah ya dulu kita kerindu aja kangen ya Allah sakit, mesti pergi ke pasar dulu kita kalau kangen, nyari kertas warnanya pink mereknya Harvest, ambune mawar aja keliru ambu melati ambu gendruwo. Ndang kita cari tinta warnanya biru, jangan keliru tinta merah artinya putus. Mulai menulis kalau kangen nih, untukmu kekasihku di rantau. Entah kenapa semenjak kepergianmu hatiku berdebar setiap membayangkan wajahmu. Malam-malam yang sunyi di saat aku merindukanmu, dan rindu ini semakin gak bisa kutahan. Tapi kenapa di tetangga malah lagunya Isabella, kisah cinta dua dunia. Itu kan tentang cinta yang tidak direstui. Aku gak mau itu kekasihku. Wow.
Rindu yang semakin berat aku rasakan membayangkanmu, tapi kenapa yang hadir malah wajah bapakmu? Aku paling takut kalau bapakmu, karena pasti dia menolakku. Tapi ini harus aku lewati semua fase ini, karena ini demi masa depan kau, aku, dan anak-anak kita nanti. Sayangku, kepergianmu yang sudah beberapa bulan masih menyisakan bau tubuhmu di ujung hidungku, karena sebelum kau pergi kau sempat menyentuh ujung hidungku. Tahu nggak, setelah itu aku nggak mandi seminggu. Aku takut baunya hilang dari hidungku. Nggak wudhu juga. Malam ini di saat aku merindukanmu, aku yakin kau pun merindukanku, karena kata rembulan kau dan aku sedang duduk di bawah sinarnya yang sama. Kekasihku, sudahlah, aku mungkin sudah tidak bisa berkata-kata lagi. Hanya satu yang mesti ku ingat, cendrawasih burung irian. Terima kasih dan cukup sekian. 4 kali 4 16. Sempat tidak sempat harap dibalas. Loh, indah gitu, tapi suwe. Nang pos golek perangko, template no. Masuk lu tuh lama, dulu zaman kami seperti itu, zamanmu beda. Jadi duniamu ini dunia yang super cepat, makanya banyak sekali yang hilang. Kamu pasti tidak pernah tahu lagi mesin ketik, ya kan? Nggak tahu ngerti mesin perangko, seraro, filateli, nggak tahu, ya kan? Nggak tahu apa-apa, sampean sudah, tapi sampean bisa hidup karena zaman berubah. Jadi menungso ini perubahannya cepat terus gitu. Makanya sejarah-sejarah kenabian itu manusia dulu ya dewablek kena banjir ngono wis entek. Karena Nabi Nuh itu cuma punya kapal satu. Kalau saiki menungso kena banjir, akeh sing selamat wong pabrik kapal di mana-mana. Zaman Nabi Ibrahim, wong dicokot lamuk mati. Nah, saiki mungkin ya wis ora mati, wong ono autan cap kingkong. Ya, lepra di zaman Nabi Isa, uang dikena lepra mati karena protol. Saiki disuntik ping 3 kering. Lah itu menungso ini kan tambah cepet, tambah hebat. Gitu kan? Tambah cepet, menungso yang bebas ini tambah hebat. Gitu. Akan tetapi ada hukum alam bagi manusia. Apa? Manusia itu tidak berhenti di sini. Enteke ora ning kene. Enteke di mana? Ning akhirat. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah itulah mangakno sampean. Ojo lali. Manusia itu cuma diingetin satu, kamu jangan lupa. Ingatlah bahwa pemilik hidupmu yang bebas merdeka sak senengmu itu ono jenenge Gusti Allah. Udah itu dong. Makanya dalam mengelola hidup sak senenge, sampean dadi juragan watu sampai kemudian mengelola batu, jadi kontraktor, jadi pengusaha, tidak ada masalah, boleh. Dan karena kamu kaya dari ngurusi watu, bojomu 4, ora apa-apa. Itu mobil 10, enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Yang penting kamu harus ingat satu. Bagi orang itu, alhamdulillah iki sebab Allah gawe watu. Nek Gusti Allah gak gawe watu, aku ya gak iso dadi kontraktor batu. Lho kuwi jenenge syukur. Sampeyan ganteng, pinter, bojomu akeh, pindah sana, pindah sini, kaya, bisa dapat istri sana, itu enggak apa-apa, boleh-boleh aja, yang penting nikah, terus persyaratan kemakmuran istri itu mbok penuhi, enggak ada masalah, dijamin, enggak ada masalah. Tapi yang enggak boleh lupa itu cuma satu, apa? Matur nuwun nang Gusti Allah. Alhamdulillah aku iso rabi akeh sebab Gusti Allah gaweke aku manuk. Mek ngono dong asline. Enggak. Jadi dibalik kebebasan manusia kamu nggak boleh melupakan pemilik. Nah, pemilik ini sing dijaluk mek ngono dong.
Sampean sugih, alhamdulillah, tokone akeh, pabrik bedak punya, ndak apa-apa, boleh. Sampai tadi konglomerat lipstik boleh. Yang penting kamu jangan lupa, alhamdulillah aku iso dadi jeragan skincare karena Allah bikinmu muka. Mek ngono nek silit kabeh ya ora ono skincare piye. Lho, syukur nih mek ngoten niku tok. Nah, jadi kita semua itu boleh apa saja. Jadi camat sampai pinter, tidak ada masalah, sekolah pinter. Yang penting satu, alhamdulillah Gusti Allah gawe ke aku utek. Ini tidak kayak utek, taruh dengkul. Nah, cuman gitu aja. Jadi syukur itu adalah perasaan bahwa apapun yang kita kelola dan kita miliki, ini kubahane digekno karo Gusti Allah. Untuk apa? Untuk memberi pelajaran bahwa kita akan kembali. Nah, kembali kepadanya. Makanya nek balik sangune ya sangu kono. Di mana sih balik menungso? Ya nang akhirat, kembali ke langit ketujuh sana. Ini kan langit satu. Isine planetnya bumi, tonggone Merkurius, Venus, Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus, Pluto. Ini planet satu. Jadi sampean itu ada di langit satu, dulu di langit ketujuh. Nah, suatu saat balik sana. Makanya sebelum balik sana latihan sih dadi wong kono. Kan ngono. Neng akhirat iku sesuk sampean petuk Gusti Allah. Makanya di sini diajari kenal Allah. Sesuk nek neng kono petuk cek ora pangling. Kuwi ngono to asine. Nek sing duwe donya iki Gusti Allah. Nek sampean ning kene mesti ora petuke di sana. Nah, cek petuk ya mulane diulang Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Soalnya sesuk semua ini jadi saksi di hadapan Allah. Makanya tangan diajak menyebut Allah, cekeli tasbih, sirah dijak gedek, sikil dijak lungguh silo. Tadi sesuk kabeh cek iso nyebut asmane Gusti Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Muni. Nah, sirah niki ra iso muni ning iso omong. Mulane dijak nyebut ben sesuk lek omong ora keliru. Sirah kan iso omong walaupun gak muni. Tane duit gelem ora muni. Dongge apik bojo. Munine sirah ya ngono kuwi. Mripat ya iso omong. Dek, aku tangan omong walaupun nggak bunyi. Gelem iku apik ora? Elek. Ya, lemak ngene. Terus mangkane dicekeli tasbih, dengkul dijak omong kabeh iso omong. Wong bokong wae iso omong kok. Lah sing iso omong niku dijak kenal karo Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Mripate diulang ya Allah ya Allah. Allah Allah ya Allah Allah ya Allah alayung. Mulane sampean ya iman niku untuk persiapan ketemu pemiliknya. Makanya nek latihan nek sirahe wis Allah ya Allah. Engko sak wae-wae kejedot tuwok subhanallah. Sikil pecak telek masya Allah. Cekel barang panas subhanallah. Weruh pitik munggah masjid alhamdulillah. Begitu nelek jerot matur nuwun ya Allah. Alhamdulillah saiki santriku iso praktek toharoh ngresiki telek kondur masjid. Lho ngono enak. Aja ngorok alhamdulillah tanpa tak tilik aku saya ngerti dhek isih urip. Lho enak. Yang kita iman datang Allah wa malaikatihi lan malaikati Gusti Allah. Sebab sesuk neng kono sampean petuk malaikat neng kene ra latihan kenal malaikat. Lho iki medeni apa wae ditapuk sampean karo malaikat. Medeni aku malaikat goblok. Lah niku lan sesuk rono niku petuk malaikat digendong malaikat iki cek ro. Wa kutubihi lan kitabe Allah Al-Qur'an soalnya sesuk neng kono bahasane niku bahasa
Al-Qur'an mula sampean latihan ning kene ya bahasa sesuk ning akhirat ya ngono kuwi bahasane. Nggih mulane sampean arep ngikut paket lengkap ya monggo. Nek paket lengkap berarti belajar 30 juz. Nek paket hemat ya Yasin. Nggih paketane jenenge paket Yasin. Nek irit paket kulhu tahlilan utawa paket per ayat apa sing penting latihan. Nek I love you jika paket innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Nek pengen gelut idza batastum jabarin. Nek bojone cerewet paket sumum bukmun umyum faula arjion. Ya monggo sing penting duwe paketan. Ya ngono mawon monggo. Utawa paket paling irit ana nek ditimbali garwane jawaben nun. Lha iku sak huruf lho iku Quran ngamur ae. Nun wal qalami wa ma yasturun. Ngono nun. Wa rasulihi lan sampeyan diajari kenal karo utusane Allah. Soale sesuk marak sowan nang ngarsane Allah petuk koordinatore dhewe koordinatore Nabi Nuh iku. Lah sampean cek kenal karo koordinator akhirat. Ngono menawa iku utusane Allah. Wal yaumil akhir sampean kudu yakin ana dina kiamat. Soalnya kok sampean nek wis tekan kono ora kepengin bali. Soalnya nek wis tekan kono berarti kenene wis tutup. No. Wabil qadri khairihi wa syarri minallahi ta'ala. Elek apik pestene kok Gusti Allah. Engko sesuk nang kono sampean ya pasrah terserah arep digeleh Allah nang ndi wis pokoke manut karo Gusti Allah. Lha mulai iku sampean latihan ning kene sadurunge balik rono. Nggih. Terus mahwal Islam niku napa? Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Sampean bersaksi sing duwe kabeh iki dheke Allah. Dadi sesuk nek petuk registrasine wis ana pendaftarane. Watuqimus sholata lan latihan nglakoni salat yo menengake salat soalé ning kono niku isine ana salat. Mulane salat iku paket langit. Dijikuk dhewe karo Kanjeng Nabi munggah langit. Lah sampean latihan ning kene sesuk ning kono cek ora kaget delok wong salat, delok malaikat nyembah Gusti Allah. Lah sampean dijikuk paket lengkap ya monggo sedina ping 5 sak sunate. Nek paket irit ya seminggu pisan Jumatan. Nek paket himat pol ya setahun pisan riyo. Monggo terserah Pak Lurah pokoknya. Nggih, ngendok mawon. Watu dia zakata lan kudu mikir tanggane, mikir liyane soalé mlebu swarga iku sesuk bareng ora ijen. Nek imam ya karo makmum. Nek wong lanang karo bojone, nggih, latihan bareng-bareng. Wa tasuma ramadhana lan poso wulan Ramadan, latihan poso soalé sesuk lek mati niku ruhanine sing digawa Gusti Allah. Raga mulai dilatih disuda hawa nafsune mula dilatih poso. Wa tahujjal baiti man istata'a ilaihi sabila. Sampean latihan mengenal sejarah dunia ket mulai Nabi Adam, Nabi Ibrahim sampai Nabi Muhammad ning petilasan kunone teng mriko. Lho ngono lha engko sampean rono. Niku mulane poso, haji. Nggih, lah paket poso mau sampean jikuk karep mburi ya kena. Tengahe bolong utawa paket paling elek ya ono ora poso melu riyo ya ngecat omah. Lah kowe tadi perkara. Lah kene niki lho. Lan menungso sing penting eling rono. Sebab nek neng kene niku menungso niku wis ora ono sing iso ngelingno. Mulane menungso sing ora ono sing ngelingno ya rumangsane menungso enteke neng kene. Bebas. Kula mbiyen zaman semene niki ora ono kok dolan nih. Kaya ngaji. Bapak kula niku galake ora umum. Kuping produksi Cina niku pun copot.
Nggih, sampai kula niku tau mikir aku salah kok milih bapak iki kok. Wow. Lha piye wong wayahe liyane nek keran kula niku ngaji, liyane layangan kula dijak ngaji. Delok Scooby-Doo kon ngaji. Scooby-Doo ngaji. Maghrib niku adekan mbah TVRI. Scooby-Doo. Wow, kula niku wayahe ngaji, anake ora eneng. Goleki lagi diangkat ndas kula ngene, tekan nggon ngaji. Bareng ngaji niku ilang tawem piling kula. Wayahe sembayang kula niku tau kali bapak kula jak sembayang. Jenenge wis gedhe, wayahe sujud tak tinggal melayu. Bar rampung salat digoleki cemplungno peceren. Keras ngono. Balik iki nanti ra ono toleransi wayang ngaji. Wayang ngaji kok ngegame, ya banting handphone. Bar ngaji tukokno maneh. Lho nggih. Lho soalé bocah ki nanti niku nek ra disangoni kanthi agama kanthi akhlak, anak menungso niku ngerti-ngerti kesusul tembang sinom wis dadi cah enom wis mulai ndap blek. Diulang ya wis isin wis enom. Numpak miuwer ning ndi ku sinom si enom. Nggih, napa mulai wis bar sinom tembange asmara dono wis mulai ke taman asmara wis jatuh cinta taek kucing rasa coklat. Kuandanane tambah anget memang wah. Nggih, lah nek sinom niku mboten dangu ngerti-ngerti tembange gambo jumbuh lanang wedok bangun rumah tangga wis rabi, duwe masalah dhewe wis mumet ndase bayar listrik, bayar apa? Kredit kathok. Lah niku gambo, jumbo lanang wedok menikah, bangun rumah tangga, bareng ngono terus petuk tembang dandangku, gula urip nek ketemu dandang ya apa pahit, nek ketemu gula legi, entuk bojo bagus ganteng kok Pak Camat ya gula. Nah entuk bojo ora tau ndek dhuwit, rupane elek, senengane ngeslot. Nah, pahit. Kuwi pahit. Aduh. Jatah listrik entek. Aduh, perpanen kopi entek. Weh, biung ala yo. Iku dandang pahit uripe. Angger muni ngeslot kok teriak-teriake ngopo to sampean iki? Wah, ya Allah, wong slot kok iso tekan desa iki piye ta ya. Aduh, nggih. Lah niku mulane masyaallah. Niku jenenge dandang gula. Lah nek bar dandang gula niku jenenge durma tembange napa? Wayahe berdharma bakti. Mana buah kehidupanmu? Nek duwe bondo endi bandamu? Nek duwe tenaga endi tenagamu? Nek duwe ilmu endi ilmumu yang kamu berikan untuk orang lain? Cara gedang wayahe metu wohe, pelem metu wohe, pelem kok ora metu wohe tebang. Mana buah hidupmu? Niku, lan nek bar durma ngerti-ngerti tembange pangkur, ngerti-ngerti wis wayahe mungkur, dengkul wis mulai linu, untu wis mulai protol. Alah yung maune mangan apa melinjo sablek iku entek, saiki entek sak cuwil wis asamu ora. Lah iku pangkur wis wayahe mungkur, wis ora usah kemlilet pisan. Enggak, sing maune salak kletak isine pecah, saiki mangan jadah we untune copot. Maune nyawang barang adoh iku ketok, saiki ngethoki kuku ngiwonengen ra jelas nika. Lho, sing enom maune tato naga mangap kok wis mengker dadi cacing. Nah, prei. Iku tekan sampean iki saiki nanti setengah sinom. Kakak nguber layangan sedina ping 5 kuat, saiki nguber putune ra gelem atus melet meh. Kuwi pangkur wis ngono iki ndang mungkur. Ndang mungkur teng pundi? Golek dalan padang.
nang mlebu nang dalane Gusti Allah, nang golek masjid ra ketang setahun pisan riyo nah budal. Wis aja petita-petiti wis ora usum. Wong pangkur wayahe mungkur kok metita-metiti ora usum. Wong ning ngarepe bojone ya wis ra sakti. Alah, entek obat kuat sekintal mek melet ngono kok nganggo bener-bener wis to wayahe mungkur nang mlebu masjid. Soalnya wayahe mungkur nang mungkur kesusul tembang megat ro dipegat ruhe mati terakhir tembange pucung meng dipocong sluku-sluku tok lebokke lawang ciut mula wong tuwek jenenge buyut siap-siap mlebu lawang ciut. Petuk malaikat mungkar nakir marabbuka Allahu rabbi Allah Allah jare malaikat mana goblok Allah tawapuk pawak karo malaikat mungkar nakir bareng meh kenek lambene ditahan karo malaikat rokib pak ojo kang lu ojo piye iki muni Allah we Allah iya mono ilat ngijing ilat candi mulya lho kok iso ya ora diali batak duwene hono coroko. Nah wis gelem belajar wis iki lho anggere pengajian ya teko lho iki lho catetanku ono anggere ngaji teko selapanan teko pengajian apa teko oh iya wis gelem belajar lho tapi kok turu cari malaikat ya wis to nek melek ya matane ngaji nek ngrungokno kupinge ngaji nek turu iki terus piye bokonge ngaji no ya wis ya sing ngono bokonge kon mlebu swarga bokong tok Gusti ngono ya srawana lho mlano sampeyan iki nang sinau nggih nek ana toreko nang melu engko lak diulang ya Allah lengge diulang ya Allah lengge nguripno bluetooth kuwi dadi prepare gitu menyamakan frekuensi mulane tangane ya Allah kupinge ya Allah ulang ngono lho nggih to nek wong beles ngono sinyale mati bluetooth ora urip dadi kesenggol masjid wong bluetooth ora urip ya ora krasa sampai diundang Allahu Akbar ya gak teko adzan zuhur setengah loro adzan asar setengah lima ya Allah wong ngicing umpamane bluetooth mati dadi ra konek belas sampai kiai ini Robana ya Robana wis muter ping 4 isih urung teko ana teko loro udut ngarem kiai ini pegel ngenteni tombo ati wong wis pegel ya nambani atine dhewe nggih wareng ra teko-teko kiai ini wis jengkel diuruki anjang teko jero teko ngono ku teko wong pace bluetooth mati sinyale ilang Allahu akbar Allah ini wajah lagi ngono ana udan sinyale ilang gradak-gradak ya Allah kerupukku udan Allahu akbar ting ting bakso ana bakso sinyale ilang kan Bismillahirrahmanirrahim Subhanasma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada suwe tenan suwe sesuk ora ngimami meneh wong iki
Lho mulane dilatih uripno blut. Dadi Allah ya Allah ya Allah. Sawaya-waya mati wis catet matine wong sing gelem belajar. Wong sing gelem belajar nek mati di ngapura Gusti Allah. Nah nek sing ora gelem belajar plus merep buka. Merep buka. Canggah gulune kek ngono. Langsung wedi dadi wareng lho akhirat. Cemplung ning neraka diudek-udek nyero neraka. Arep mati diangkat gantung kaya siwur biruimu. Tutuki meneh modal madil kok tarangan bodol, gocek ajurmu mur kaya gedebok bosok. Mulane pangkate menungso anak bapak simbah buyut canggah wareng udek-udek gantung siwur tarangan bodol gedebok bosok. Nah niku bareng ngono digeke gamelan slendro pelok nggo ngiringi maca pat munine nang ning nang nong nang ning nang nong nang ning nang nong dang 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 gung uripe ku nang ning nang nong ya nang kene ya nangka no ya kadang ning kene ngaji kadang nang kono nyolong duren ha ngono kuwi wis anggone ya kadang ning kene ngaji ning kono nyolong pitik kadang ya wis kadang ning kene nabu terbang ning kono nabu bokong apik elek ya kadang apik kadang elek wong urip nek apik terus malaikat elek terus iblis cuman nek pengen pungkasan apik dang gung dang balik nang Sang Hyang Agung dang balik nang Gusti Allah lah wong candi mulya ora ngerti nang ning nang nong nang ning nang nong dang dang Blaen Pak Lurah iki piye selendang biru sing ana ning pundakmu tang Blaen masyaallah alayum ono bendina ada selendang biru tang waduh ya Allah setelah pancene wong sandi mulya wong koordinatore Pak Lurah oh lah aku yang ngerti tak browsing kok aku apa pancene sik sinom kok Pak Lurah lagi asmarandono engko nek wis pangkur lah lha ya ora kena disalahno lahir bagus ya wis ngono iki resikone wong bagus kan banyak dicintai wanita ya lha iki sing dadi bojone ya sing sabar kan enggak dia gak mendua kok itu semua bukan bagian dari kehidupannya cuman donatur mau donatur kok ora apa-apa mau donatur lha itu nemlane aja lali lah itu uripe menungso itu dari dulu wis digambarno dengan perkembangan sampai akhir engko iku menungso iku apa ae wis mesti menangan saiki apa to saiki sing iso ngalahno menungso ya apa saiki aman hitung wis menungso saiki ya Allah tukang pijet ngono saiki ya nganggo mesin tek kuwe lho urung wayahe mana ngono bayi tabung spermane di online ngono piye ngono lah ya mbiyen dikek wong adus dadak neng kali saiki dikek wong adus ning jero kamar ngene iki tok ndelok gambar oh kurang udo
Lho saiki niki donya bebas wong ngaji wae kadang ora petuk kiai kok. Mulane bocah saiki ana sing pinter ning ora duwe adab, soalnya ngajine karo ngising. Ndelok YouTube karo ngising. Assalamualaikum Gus Muafik. Padahal karo ngising ngajine ya piye. Lha donya arep sampe napakno kuwi iku kahanane hari ini. Lah bocah saiki dikongkon tuku rokok, turu. Le, tuku rokok le. Nah, ngono tok. Dikongkon malah turu. Online, Pak. Kon penak bocah sampeyan ini. Ya Allah, iki dunyane iki lho, dunia yang kamu temui ini dunia luar biasa. Ngerti-ngerti wartel ora eneng. Dhisik ana wartel, iki wartel ora eneng. Apa ora eneng, koran ora eneng. Supermarket sesuk tutup. Dadi zamane sampean niku lungguh turu iso urip sesuk. Turu tok ngantuk urip, pengen mangan karek COD. Gojek, GoFood, Gokar, malah kalau turu ngene tok. Sing penting duwe duit. Nah mulane saiki latihan golek duit sing halal. Ning carane ben oleh duit mikir menungso butuh apa sampean gekno. Aja mikir wedhus ae. Dia itu menungso, makanya menungso itu hebat menangan itu ya karena itu. Nah sementara bangsa-bangsa yang lain itu pinter kabeh. Makanya sampean itu punya tanggung jawab besar. Ojo baleni sesuatu yang sudah dilewatkan oleh nenek moyang kita, coba baleni. Omene wong kedu. Wong kedu itu tanggung jawabnya besar terhadap perubahan dunia. Sebab termasuk metropolitan besar pertama niku Kedu. Tahun 700 di sini sudah menjadi metropolitan terbesar di Pulau Jawa. Ini wong Kedu. Karena di sini berdiri kerajaan Mataram. Lu Kedu. Dari Kedu kemudian bergerak ke Jawa Timur. Jadi kerajaan Kadiridoho. Sebagian bergerak ke barat jadi memperbesar Sriwijaya. Dari Kediridoho jadi Singosari, Singosari jadi Mojopahit, Bhinneka Tunggal Ika. Jadi kerajaan raja-raja besar itu ya aslinya uyuwe wong Kedu. Makanya wong Kedu ini kan turunannya wong top aslinya ngono. Punya turunan orang-orang hebat. Mana wong Kedu ini kadung apik ya apik orang jamak. Wis kadung dablek ya ora umum. Sing separuh ya kadang dablek kadang ora ya Pak Lurah. Ngono lah. Lu bayangkan salah satu sumbangsih kerukunan antar umat beragama itu kok Kedu. Jadi kenapa di Indonesia itu antar agama bisa rukun? Ini sumbangannya wong Kedu loh. Yang Kedu. Jadi waktu konflik antara agama Hindu dan Buddha, sama rungokno. Waktu konflik antara Hindu dan Buddha semakin menguat karena raja Buddha namanya Garung yang dulu lahir di kecamatan Garung Wonosobo itu pindah ke sini. Terus anti Hindu, bergelar Samaratungga. Wareng ngono duwe anak wedok calon penerus kerajaan Buddha namanya Pramodawardhani jenenge niku. Terus bareng wis Buddha sudah sangat kuat pengen gawe candi. Tapi ra ono sing sekolah ora duwe arsitek. Akhirnya golek arsitek petuk wong Hindu. Padahal mungsuhe niku jenengane Panukuh atau Resi Gunadarma. Terus dikokon gaweke wong Hindu niku dadi Borobudur, candi Buddha tapi modele Hindu. Dilalah pergawe niku anak Raja Semaratungga jatuh cinta karo tiyang Hindu kali pikatan atawen kali
niki napa Resi Gunadarma utawa Panuko. Akhirnya dinikahkan antara Hindu sama anak Raja Buddha yang tadinya anti Hindu. Pernikahan itu menghasilkan ajaran baru Siwa Buddha, dan Panukuh bergelar Rakai Pikatan. Bangunlah Candi Borobudur. Akhirnya konco dolane Pikatan jenenge Resi Kumbayoni njaluk digeke candi Hindu. Anake jenenge Lokapala dikirim ke Prambanan yaitu candi Prambanan. Lha iku kok kene sampean. Makanya semenjak itu tidak ada lagi keributan antara Hindu Buddha. Semua berjalan bersama Siwa Buddha. Akhirnya di zaman Mojopahit iso Bhinneka Tunggal Ika. Lho ngene iki jarang diceritakno. Jarang sekali diceritakan. Wis jarno cah cilik wis iku cah cilik wis bebas kuwi. Ora ono hukume bocah cilik teriak-teriak sak senenge. Sampeyan sing ngaji-ngaji, sing bengok-bengok wis ben. Engko nek wis gedhe lak lungguh kene. Mau iku sik cilik playon ning kono rada saumur lungguh rene, sampeyan mulai lungguh buri kono. Tambah suwe rono tekan kuburan. Lho kentenan ngono kuwi. Ya urip iki ngono. Rumangsamu aku ora tau sak sampean ngono. Aku tak ngerti. Makanya aku iso nuturi kok sak sampean iku. Wong aku tau ngalami sak umuran sampean, sampean rung tau ngalami sak umuran aku. Ya pinter aku tetep. Nah, makanya itu kadang nggak ada yang menceritakan yang begini. Padahal bangsa-bangsa yang lain menceritakan. Orang-orang Amerika menceritakan masa lalu bangsanya mulai dari Wild West sampai The Last of the Mohican. Kalah dengan Vietnam dek iki gawe film Rimbo 1 sampai 6. Kalah karo Cina secara spiritual ge American Shaolin, American Kungfu. Kalah karo Jepang, American Ninja, American Samurai, bahkan samurai terakhir dari Amerika namanya Tom Cruise dalam film The Last Samurai. Jepang menceritakan bangsanya dengan Bushido mulai dari Oshin sampai Samurai X dengan tokohnya Rurouni Kenshin. Lho kan betul. Cina menceritakan bangsanya mulai ular putih sampai ular hijau, mulai Wung Fei Hung sampai Sun Gokong diceritakan. Malaysia Korea menceritakan bangsanya melalui drakor, modal air mata dan meja makan. Malaysia menceritakan bangsanya lewat si Upin dan si Ipin. Bangsa Malaysia nggak boleh lupa sejarah bersama orang India, maka Upin Ipin kenalkan anak kecil namanya Jarjit. Dia nggak boleh lupa dengan sejarah bersama masa lalu Cina, kenalkan Mei Mei. Dia nggak boleh lupa ada anak-anak Indonesia, kenalkan Susanti. Lah kamu mau menceritakan apa anak-anakku sekalian? Ayo. Bangsa lain punya kisah cinta namanya Romeo Juliet. Orang Cina punya Sampai Ing Tai. Orang Arab punya Kais Laila. Kita juga punya Ande-Ande Lumut. Di sana ada ibu tiri kejam dalam kisah Cinderella. Kita punya bawang putih, bawang merah. Neng kono ana wong ruso jenenge Samson, kene duwe Bandung Bondo. Oh, so di sana ada binatang bisa ngomong dalam Kura-Kura Ninja dan Tom and Jerry. Kita punya Kancil Nyolong duwe kabeh lho. Tapi sampean karena nggak ngerti ceritanya lebih bangga jadi orang Eropa, rambut hitam diabang-abang, akhirnya jadi LKMD, londo kok mengendasi. Ayo kita mulai menggali anak-anak ngijingan. Mari kita buka kembali, bikin perpustakaan kecil untuk membangun pemahaman bangsa di masa lalu. Referensi-referensi kerajaan Mataram yang memang masa lalu kakek buyut kalian harus tahu. Mosok wong Kedu sejarah Rakai Pikatan wis ora ngerti. Sejarah Panukuhan. Makane Temanggung diarani tanah Panukuh utawa Panukuhan biyen. Sampai akhirnya terakhir Ki Gede Makukuhan berawal dari Panukuhan karena yang bubak alas jenenge Empu Panukuh. Oh, waduh ora ngerti sampean, malah wong Jogja sing ngerti.
payah wong Temanggung ngono di ya untung ora dadi presiden mek dadi lurah ya cukup. Ya Allah, inilah sepenggal kita, gimana kita ini jadi menungso. Makanya hari ini kita pasti bersyukur lahir jadi menungso. Syukur, alhamdulillah lahir menungso. Tasyakuran ning kudune ngene iki ya ana panganane sing akeh. Kudune tasyakuran kok lambe tok ya. Ya akhirnya kok nek apa ya syukur syukur kudune tasyakuran ini ya ana sing nyumbang apa sapi ngono pangan bareng ora sapi ya silver queen gele ning meja kene syukuran sing gede-gede mundur sing mangan sing cilik lho nggih anggur tumpuk nggih kula dikeki degan sampean ora ngombe apa-apa sano amlane gak ngombe blas aku ora tegel delok sampean sing syukuran ora ana syukurane blas ngene ya piye Gus Labib nggak ngerti itu bagaimana Gus Labib kok gak iso ngongkon Pak Lurah iki insyaallah. Jadi suatu saat memang nek iso dibikin Pak Camat pun di Kedu ya. Nah penjenengan Camat Kedu suatu saat kumpulkan bersama masyarakat Kedu engko tak dongengi Kedu iki piye to biyen cek paham tapi ya blehno sapi dong ala gampang ya khol Kedu nggih panitia Pak Camat ngundang lurah wong camat itu touchscreen lah nggih sing mumet ben lurah Tendang Mulya apa Candi Mulya nggih matur Pak Agus Kedu ini punya sejarah besar harus ada babat Kedu buka sejarah Kedu untuk masyarakat Kedu diadakan di alun-alun Temanggung alun Kedu sini nggih jenenge Nyadran Agung ngono kan saged niku saged wong meh wulan Saban sok Saban nggih sok wulan ruwahan Sadran Agung Kedu ngono diak lho ora meng diagendakan langsung dirapatkan rapatan aja ngono lho wong liyane bangga menceritakan Mbah Buyute kok ana sing Mbah Buyute wong Yaman cerita-critakno kene ra tau nyritakno Mbah Buyute dhewe belas sampean ra tau ngerti Mbah Buyute lah akhirnya kene ra ngerti Mbah Buyute iki apa ceritane piye sementara saat yang lain punya kita juga punya yang lain punya alat musik gitar kayu tali sak Eropa ngerti sing siji sing Arab duwe alat musik terbang kayu kulit ngerti kita punya gamelan lebih susah membuatnya kayu tinggal nebang kulit karek nemplekno tali karek nyancang kita punya alat musik gamelan terbuat dari logam artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Loh, ngono penting. Ngono ora ngerti lho sampean. Mangkana kadang-kadang itu ora ngerti begitu ono solawatan, kenapa rame solawatan di mana-mana. Ono dangdutan rame ya karena wong Jawa senengane nyanyi mungkin turun ono Islam mau nyanyi wong Jawa senengane nyanyi tekan saiki ono mentok nyanyi tok mentok tak kandhane lho kandhane ono pipa ya nyanyi tak tutuk nganggo pipa ledeng bojo minggat ya nyanyi tang Bali Osri ya nyanyi lho sampai kadang silit nyanyekno kok demok silit kudi kenayo kadang-kadang lah niku nek wong Jawa makane saiki ketekan apa ya nyanyi nggih to ana selawatan ya nembang dangdutan nembang adela ya nembang
biarlah semua berlalu, hadapi seperti apa. Loh iya kan dong. Dadi ngene iki ya pengajian ya teko, dangdutan ya ta. Enggak, lah mau ono grup sing mburi iki lah ya kan. Iku nyanyi be merdeka nek mburi niku. Enggak, seneng nyanyi. Kita sekarang suruh bangun masjid besar-besar, dadi kabeh. Lah Mbah Buyute dhewe penggaweane gawe candi gede gede, seluruhnya ada masa lalunya. Hari ini tidak kemudian dengan tiba-tiba selalu, semua ada masa lalunya. Makanya kita panjenengan sedoyo, alhamdulillah kita ada hari ini ditopang oleh masa lalu bangsa yang sudah maju. Nggih, tasyakuran lahir dadi menungso, sesuk ayo melok mikir menungso, muga-muga uripe enak sampean kabeh. Al-Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin. Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tenang. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa